Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini? Apa kan? Qala al-Faqih yang atas itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Faqih rahimahullahu taala. Qala dawu sapa al-Faqih tiyang sing banget alime. Rahimah mungkin melasihu ing al-faqih sinten Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yakni negesi al-faqih jelasake sinten al-faqih a'zamuha utawi gede-gede nidusa indal mudnipi ing dalem ngersane menungso yang dalam ngersane wong sing gawe dosa iku idza adzamahu nalikane nganggep gedhe sapa mudnib iku idza adzamahu kae tasjid idza adzamahu nalikane nganggep gedhe sapa mudnib hu ing dosa wa khofa lan wedi sapa mudnib hu ing dosa fa innaha mongko sak temene dzunub utawa a'udzumuha mawon fa innaha mongko sak temene a'udzumuha iku asghoru luweh cilik indallahi mungguhe Allah Ta'ala. Dijelaskan menurut Abu Lay Samarqandi rahimahullahu taala yang artinya adzamuha dosa yang terbesar bagi seorang hamba yang berdosa itu adalah dosa yang terbesar bagi seorang hamba ketika dia menganggap dosa itu besar dan dia takut akan dosa tadi, maka dosa itu menurut Allah Ta'ala adalah paling kecil. Dan sebaliknya wa amma idza kana shaghiran wa amma idza kana lan ana pun nalikane ana apa dosa apa dzanbun damel gambar ana iku shaghiran cilik fi ainil mudnibi ing dalem peningale wong sing dosa. Dan adapun ketika dosa itu kecil di mata orang yang berbuat dosa bahwa mongko utawi dzanbun iku azimun gede indallahi ta'ala munggu Allah Ta'ala. Dan ketika seorang hamba menganggap satu dosa itu kecil, maka hati-hati, di situ malah justru Allah menganggapnya besar. Na'udzubillah min dzalik. Li'anna krono sak temene a'zamal dzunubi luweh gede-gedene dosa iku ma perkara kana kang ono apa ma iku musirron kulino alaihi ing atase ma. Karena dosa terbesar adalah dosa yang selalu terbiasa dilakukan. Wa hadzal utawi iki qaul iku kama kaya keterangan ruwiya kang diriwayatake apa ma anta iki sahabat sange sebagian sahabat radhiyallahu taala anhum annahu sak temene Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam la shaghirata ma'al israri wa la kabirata ma'al istighfari. Kanjeng Rasul nate dawuh la shaghirata ora ana dosa cilik ma'al israri sartani kulino dosa cilik tapi sering dilakoni ya ora cilik jenenge wa la kabirata lan ora ana dosa gedhe mal istighfari sartani istighfar
Waru'yalan dan riwayatake an Awam bin Hausab an Nausah temani Awam iku kola matur Awam bin Hausab kola arba'un ba'da dhanbi syarrun minad dhanbi arba'un utawi papat ba'da dhanbi sawise dosa iku syarrun luwih ala minad dhanbi saking dosa. Empat hal setelah berdosa itu lebih buruk daripada dosa itu sendiri. Satu, al istisghar, nganggep cilik, nganggep enteng, nganggep cilik. Wal igtiror, lan kebujuk, kebujuk. Wal istibsar, lan nganggep bunga. Istisghar, igtiror, istibsar. Istibsar yang kebunga artinya yang kayak gimana dosa cilik contohnya ya, contoh nih, ini hanya contoh ketika kita guyonan seringnya kan muni kakek aneh. Nah misalkan itu dosa badan dosa neng cilik, nah kan dia rak kroso adabnya langsung, nah itu namanya istibsar, nganggep bahagia. Wal isrori lan isroru ya, wal isroru lan kulino. Nah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Faqih, qala dawu sapa al-Faqih Abu Laisa Samarqandi rahimahullah ta'ala. La taghurrannaka hadhil ayah. La taghurrannaka. La taghurra, ojo mbujuk temen. Ojo mbujuk temen. Kaeng siro opo hadhil ayatu ikilah ayat, janganlah sampai kalian terbujuk dengan ayat ini. Manja'a bil hasanati falahu asyru amsalihha, barang siapa datang dengan kebaikan satu maka dia punya 10 kebaikan sepertinya. Wa manja'a bisayyati, dan barang siapa datang dengan keburukan satu, falayujza illa mislaha, maka tidak akan dibalas kecuali dengan keburukan satu tadi. Wahum layutulamun, dan mereka tidak berbuat dolim. Ojo sampai kebujuk. Lianahu krono sak temani Allah Ta'ala. Iku kot istaroto. Teman-teman nyaratake, teman-teman gawe syarat. Fil hasanati eng dalam kebagusan. Fil hasanati ing dalam kebagusan. Al-muji'i kang ditekaake, al-muji'i kang ditekaake biha, opo biha kelawan hasanah, yaumal kiamati bisa ing dalam dina kiamat. Wal amalu lan utawi ngamale, iku sahlun, gampang. Alal amili ing atase wong sing amal. Walakin nal muci, tetapi ini apa ya, barang kang den tekaake yaumal kiamati besok ing dalem dina kiamat, iku syadidatun abot. Allah mensyaratkan kebaikan tadi, mensyaratkan kebaikan yang 10 tadi artinya adalah sesuatu yang datang di hari kiamat besok. Itu di sini disebutkan seseorang berbuat kebaikan itu mudah, tapi di akhirat nanti akan menjadi berat. Barang enteng jadi abot. Sebaliknya dosa enteng ning akhirat ya jadi gede. Yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamat, syadidun iku syadidun abot. Wa inna sayyata lan sak temene kesalahan, iku wahidatun siji. Kesalahan memang satu, walakin nalaha tetapi ini iku kedua sayi'ah. Walakin nalan tetapi nilaha iku kedua sayi'ah, opo asyro minal uyubi, 10 minal uyubi saking berboro cacat, saking berboro aib. Kesalahan memang satu, tapi perlu diketahui dari satu kesalahan tadi ada 10 aib, 10 cacat. Awaluha utawi kawitani asrun,
iku anal abda sak temene kawula ida amila nalikane nglakoni sapa abet nalikane agawe utawa nglakoni sapa abet sayyatan ing barang ala faqat ashata khaliquhu maka teman-teman gawe bendu teman-teman gawe bendu khaliquhu ing pangerane abet ala nafsihi ing atase awak dhewene abet wa huwa lan hale utawi khaliq iku qadirun kuwasa wa huwa lan hale utawi khaliq iku qadirun kuwasa alihi ing atase abet fi kulli waqtin ing dalem saben wektu. Yang pertama, sesungguhnya setiap hamba ketika dia berbuat keburukan, maka sungguh dia telah membuat Allah benci kepadanya. Sementara Allah itu adalah Maha Kuasa. Setiap waktu, yuk sapa ngerti pas ngelakukan itu so cilik, yuk ada di gede peran Allah dipilah menjali. Sebisa mungkin diusahakan menjauhi dosa-dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani lan utawi nomor loro annahu sak temene abet iku farroha gawe bunga iku farroha gawe bunga man ing wong huwa kang utawi man iku abghadhu luweh den benci luweh den bendu ilaihi dumateng Allah taala wa huwa lan hale utawi man iku iblisu ya iblis atuwullahi iya musuhi Allah Ta'ala wa atubuhu lan iya musuhi abad. Yang kedua, dia membuat bahagia seseorang yang dia orang itu dibenci oleh Allah Ta'ala, yaitu iblis, yang mana iblis adalah musuhnya Allah, musuhnya manusia. Wa salisu lan utai nomor telu iku tuba'idu min ahsanil mawadik iku tuba'idu ngedohake apa sayyi'ah ngaduhake apa sayyi'ah hu ing abet min ahsanil mawadi saking bagus-baguse panggonan wa huwa lan hali utawi ahsan iku al jannatu swarga menjauhkannya dari tempat paling mulia yaitu surga warabi lan utawi nomor papat iku tuqarribuhu markake medaake memperdekat markake apa sayyi'ah hu ing abet ila syarril mawadhi maring ala-alane panggonan wa huwa jahannam wa huwa lan hale utawi syar iku jahannam neraka jahannam na'udzubillah wal khamisul an utawi nomor 5 annahu sak temene abet iku jafa wangkot nekat man ing wong huwa kang utawi man iku ahabu luwe dan senengi ilaihi mungguhe abet wahia nafsuhu wahialan hale utawi man iku nafsuhu awak diweni man. Yang kelima, dia nekat dengan dirinya sendiri wes rapopo lah. Wes sadisulan utai nomor 6 itu non jim sin non najasa wasa disulan utai nomor 6 iku najasa ngotori ngeregeti nafsahu ing awak diwini abet wakot kholakoha lan sementara wakot kholakoha lan temen nyiptaake ha ing abet utawa ing nafsu syaitan Allah Allah Ta'ala tohirotan hale suci tohirotan hale suci. Yang keenam, dia memperkeruh rohnya sendiri, memperkeruh jiwanya sendiri, sementara Allah membuat roh, membuat jiwa itu suci. Wasabi ulan utai nomor 7 iku ada ashabahu alladzina la yu'dunahu wahum alhafadzah lan utai nomor 7 iku ada ngelarani ngelarake ashabahu ing konco-koncone abet konco dalam tanda petik alladzina kang utawi ashab iku layu dhuna
ora gawe ora nglarani sapa ashab hu ing abet. Wahum, dan mereka itu adalah al-hafadzah, malaikat hafadzah sing reksa awake dhewe. Malaikat hafadzah yang selalu mengingatkan kita, ojo-ojo judulan rono. Soale meh kom meh adzan, salat celah ke dolen. Misalkan hafadzah. Ashabul ladzina la yu'dzuna wa hum al-hafadzah. Wasaminu lan utai nomor 7. Iku ahzana gawe sedih, damel sedih annabi sallallahu alaihi wasallam ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi fi qabrihi ing dalem kubure abet. Abad apa kanjeng Rasul ya? Membuat setiap Rasul di dalam abad lah. Nawa itu tak diman di Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Damel sedih teman kanjeng Rasul fi kuprihi yang dalam kuburane abad. Gawe sedih. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe susah kanjeng Nabi. Besok ini kan tiang mukmin sedanten dipun selamat tak kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boh dosane sak pira sing penting ning atine enek sak titik iman dumateng Allah dumateng Rasul. Lesane nate ngucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah njuk mesti mlebu surga. Cuman digoreng sik nok neraka pirang wene wa alam. Nggih tetep mlebu surga alhamdulillah kula nyen sami saged Islam. Bismillahirrahmanirrahim wa tasyulan utai nomor 9 iku ashada nyekseni ala nafsihi ing atase awake abet apa alailu bengi wa naharulan awan wa adahum bidzalika wa adahum lan ngelarani sapa abet hum ing hafadzah bidzalika kelawan mengkono lah dzanbun wa ahzana lan gawe sedih hum ing hafadzah wa ahzana lan gawe sedih hum ing hafadzah. Malaikat niku seneng nek awake dhewe nglakoni apik. Njuk reputan pulpen gawe nulis iki ngamal apik tak tulis sik. Iki ngamal elek tapi ojo ditulis sik, sapa ngerti kok ora sida nglakoni elek, tapi nek ngamal apik niat tok langsung ditulis. Rebutan pulpen menawene. Mugi-mugi ra pate jenengan make apik kabeh. Amin Allahumma. Amin. Wal asyrun utai nomor 10 iku annahu saat temene abet iku khona khianat sapa abet. Jami al khalaiki ing sekabehane makhluk minal adamina sangking menungso sangking keturunane Nabi Adam wa ghairihim lan liyane adamiyin. Dia telah berkhianat kepada semua makhluk. Fa amma khianatul adamiyin mongko ana pun utawi khianat pira-pira menungso iku fa innahu sak temene kelakuan laukana selawat Nabi Muhammad ilatku meh nyanyi laukana astagfirullah. Oh ya Kang, jarang selawatan iku ya Kang. So Jumat Kang nyanyi iku Kang. Selawat Nabi Muhammad. Laukana liyahatin indahu syahadatun. Ya benar. Laukana lamun ono iku liyahatin kedue wong siji indahu mungguwe ahad opo syahadatun seksi fa'innahu mongko sak temene abet ahad mongko sak temene ahad iku latukbal ora diterima
apa syahadatuhu kesaksiane ahad li ajli dan bihi krono arae dosane ahad fayabtulu mongko nuli batal apa hakku sahibihi hae hae sahib hae apa ya berarti hae wong sing duweni dan pun pikiran hakku sahibihi hae wong sing nglakoni dan pun li ajli dan bihi krono arae dosane abet. Jadi kesaksiannya gak diterima. Nek dia punya teman-teman yang ngelakoni dosa, ya berdua ya saksine dene apa temannya tadi tidak akan diterima kesaksiannya karena punya dosa. Wa mal khianatu li jamil khalaiqi lan ana pun utawi khianat li jamil khalaiqi maring sekabehane makhluk fa innahu mongko sak temene abet iku ya full okof kof iku yukilu yukilul mator yukilu gawe siti al mator ing udan iza adnaba nalikane dosa sapa abet khianat kepada semua makhluk karena dengan maksiatnya dia hujan akan menjadi sedikit ida adna benarkan itu sosok abad fakana fidalika khianatun fakana mungko ono iku fidalika ing dalem mungkonolah kolilul mator ing dalem mungkonolah mator khianatun khianat li jami'il khalaiki maring sekabiane makhluk ini udah siti ya ini kan jauh ini kedi banget. Adik kakang dosa berarti nang dipilih. Astagfirullahaladzim. Fa iyyaka wa dzanba fa iyyaka. Monggo wedi sira. Wa dzanba ing dosa. Fa inna fi dzanbi monggo sak temene iku ing dalem dosa. Hadhil uyuba. Apa hadhil uyuba ikilah pira-pira aib, ikilah pira-pira cacat. Wa fi dzalika lan iku ing dalem sekabehane udan pun kulluhu kulihi kulihi ya sekabehane dan pun zulmun utawi dolim nafsahu ing awake awake abet utawa zulmu nafsihi dolim awake abet bimaksiatihi sebab maksiate abet maka takutlah kalian akan dosa karena di dalam dosa ada 10 cacat ini dan di dalam dosa tadi kita telah zalim kepada diri kita sendiri karena maksiat kepada Allah Ta'ala waqila lanti aturake abkholun nasi utawi luweh medit utawi luweh bakhil bakhile menungso luweh pelit-pelite menungso iku man wong bakhila kang medit kang pelit sapa man ala nafsihi ing atase awak dhewe man lima maring perkara fihi kang iku ing dalem ma sa'adatun utawi bahagia wa adlamun nasilah utawi luweh dolem dolemi menungso iku man wong dolama nafsahu kang dolem sapa man nafsahu ing awak dhewe man bimaksiatillah kelawan agawe maksiat Allah Ta'ala lianna man krono sak temene wong amila kang agawe sapa man al maksiata ing maksiat faqat ahlaka moko teman-teman gawe rusak nafsahu ing awak dhewe ing awak dhewe man. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala ba'dul hukama waqala lan dawu sapa ba'dul hukama sebagian hukama iyyaka wa dzanba fa inna dzanba syukmun fa yasiru syukmuhu hajaral manjanik opo e manjanik ra astagfirullah oh se kabeh profesor Google kan ada manjanik katanya apa manjanik
waktu hadrul manjanik. Muarobah min manjanik wal mustaqoh bidoria min kalimatin manganun filogota ini Yunaniyatin wal Latiniyah ma'naha alatul harbi alat perang gaya alatun harbiatun tas tak mulikot fil hijaroh wasiham. Oh berarti anu dan dia adalah gitu loh apa orang ini tapi alat perang ini kan nek cah Jawa ngarani blendring ketapel. Tapi ketapel perang gue lo ketapel waktu gede gue lo kan kayak nih film apa kolosal kan anak perang nih gue ngerti tidak apa jadi apa yo nih gue lah film gue lah apa tau orang film kolosal lah alah film yang perang api ini gue lo kerajaan kan nih perang nih waktu ditarik kayak blendring kayak ketapel nih gitu nih gue manjanik ambil keterangan yang ngeten aku ngerti atau orang kata manjanik. Dewa sebagian hukama iyaka wadiyo siro wadhanba ing dosa faina dhanba mongkosak temani dosa iku su'mun elek Allah faya siru mongkodati apa su'mun salah faya siru mongkodati apa su'muhu Allah neman elek sing elek mau dadi iku hajarul manjanik watu ketapel watu blendring watu apa jenenge apa watu apa kang kene nggri ketemu iki watu apa pelontar ya suatu pelontar nang lah ya maklum tang layan pinter ya watu pelontar nek iku lemudenge blendring ketapel pelontar ya bener ya pelontar ya fayudrobu nuli dibalangake apa hajarun fayudrobu nuli dibalangake apa hajarun ala haiti to'ati ingatase temboe to'at yang mana batu tadi dilemparkan ke dinding-dinding to'at fayuksiru nuli mecah opo hajarun alha'ito ing dinding ing tembok wayat hululan ulim lebu opo rihul hawa angin hawa nafsu wayut fi'ulan mateni opo rih sirojal ma'rifati ing cahayane ma'rifat na'adzubillah jadi ini maksiat suwe-suwe ya lampu nih lampu yang ada di dalam hati kalian akan padam. Artinya lampu ini mati, siap-siap hati ini atos. Ini hati ini atos, angin nompok itu tuh, na'udzubillah min dalik. Wakilalan diatur lagi libatil hukama, maring sebagian hukama, malana nasmaul ilma, walanan tabibi, ma'utai perkoro, lana kedua kita, iku nasma'u krungu sopo kita, ala ilma ilmu, tapi walanan tapi lan ora manfaati sapa kita bi kelawan ilmu. Banyak dari kita mendengarkan ilmu tapi kita tidak memanfaatkannya. Faqala lahum faqala mangunile dawuh sapa ba'dun lahum maring kaum li khamsi khisalin krana lima pira-pira tingkah. Karena lima hal siji awaluha utawi kawitane khamsun iku kot ana amallahu alaikum fala tashkuruhu sisi kot ana ama teman paring nikmat sinten Allah taala alaikum mengatasi sira kabeh tapi falam tashkuru podo ora syukur sapa sira hu ing Allah taala dikene nikmat tapi syukure kirang wasani lan utawi nomor loro iku idza atnabtum nalikane dosa sapa sira kabeh falam tastaghfiru mongko ora istighfar sapa sira hu ing Allah taala wasalisu lam ta'malu bima alimtum minal ilmi sing nomor 3 lam ta'malu ora ngamal sapa sira kabeh bima kelawan perkara alimtum kang ngerti sapa sira kabeh minal ilmi saking ilmu
Pahin ini angel, guru-guru kono kabeh tidak mengamalkan apa yang kalian ajarkan. Tapi terus terang kalau ngas ngeten, kalau mboten niat ngajari mboten golek ganjarane istiqomah tok. Ampun lah menekan maca ngeten jenengan yo kalau kita sakit. Cuman kan kita niati golek-golek berkah istiqomah ngaji. Wa rabbul anote nomor 4. Sahibtum al akhyar. Sing nomor 4 iku sahibtum ngancani sapa sira al akhyar ing pira-pira kekasih kang den pilih. Pira-pira kekasih kang den pilih. Tapi walam tak tatu ora padha manut sapa sira kabeh bihim kelawan akhyar. Wal khamisu lan utai nomor 5 iku dafantum padha mendem sapa sira kabeh al amwat amwati ya al amwati ing pira-pira mayit falam ta'ata biru mongko ora padha ngalap tulodo falam ta'ata biru mongko ora padha ngalap tulodo sapa sira kabeh bihim kelawan amwat menemong mati tapi dorak dicipuk tulodo. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih. Qala dawuh sapa al-faqih yang sing banget alim ya. Mesti jenengan batin bali tekan kene rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Batin ngono gak aku yo batin, paling cacah dong batin tak terus ke pol nyusor ah padha-padha batin. Jadi perang batin. Astagfirullahaladzim. Umur lah ya. Umur berapa? Oh, alhamdulillah. Bismillah.